Bapak Narto, monggo. Bapak juri, ingkang pengugati, monggo. Ngiras pantes, kagem dokumentasi, kagem kenang-kenangan. Kapundhut gambaripun lumantar RBS Pro. Bab jumenengipun gangsal majeng ngidul, gangsal majeng ngaler. Ngaten. Kuwi ning tengah madhep rono. Ya. Monggo. Bapak Warno, monggo. Ngambali atur Bapak juri, Bapak Narto sampun Sumadyo, Bapak Lanjar sambung monggo. Bapak Suwarno, Bapak Warno, Bapak Kardi, Bapak Mailan, Bapak Sardi, Mbah Kletong, mriki Mbah. Mbah Topo, monggo Kong. Olahraga Kong. Beksa, nggih monggo. Tayub ditata ben guyub. Niki obat kolesterol, obat asam urat, tolak kejulinu, tolak stroke. Nah, kurang siji Mas. Nggih. Nggih, Bapak juri, wakil Ais. Share. Ya. Nggih. Nah. Kirang ae kono-kono genepi. Nah. Kok namung 8? Oh ngaten. Nuwun sewu nggih, Pak. Monggo. Cangkep. Monggo monggo. Ayo monggo Bapak. Monggo monggo. Mboten. Monggo Mbak Lurah derek.
Mas. Ya, ya. Orek, orek. Oke. King Mbah Mailan, nggih, Bapak Mailan. Ya. Hiburan kok. Hiburan narang ngene iki ya. Duit iso digoleki, seneng larang regane. Iya. Oh nggih. Mbak buka. Heeh. Oh dibuka. Oh nggih yo, matur sembah nuwun jenengan ajeng bika kok. Kok niki napa mangke? Ya, rek orek. Oh nggih. Pikulane mentul senenge mbatek ora bisa. Ya ngono. Ya. Ayo mubeng. Kok mubeng. Iya. Dalane nanjak, Mas. Jano. Sing medun ben kerep. Yo me. Ya yo. Yo me. Apa iki? Balik neh. Ora dibalik. Ya injih. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Balik ya balik. Mari. Mas Aris. Iya, Dik. Tenan, pun gayeng. Pripun Mas Rimin? Ya, oke. Kok mas-mas lho ra ngawur. Aku mau loh Mas, leren lo ditunggoni sampai aku tertidur lelap. Kowe njelok nomor HP ora?